ana tingkah loro iso ndadekno sampean sukses. Titeni aja sampe dilalekno. Kelakuane enteng, waktune mek sediluk, lha iso ndadekno sampean bakal sukses. Dunyane sukses, akhirate. Apa itu? Jolali sama nalikane ape turu. Ku garis besar bae. Saman maca dhisik suping 33 wong bakal diparingi sukses nok donyane gampang sembarang kalire. Oh, sandang pangane gampang. Nek ape turu karo mari sembayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Khoslatani utawi iki ana tingkah loro. Tudkhilani bakal mlebokno apa khoslatani al-jannata ing swarga. Ana tingkah loro iso ndadekno sampean sukses. Titeni aja sampe dilalekno. Apa itu tingkah loro, kelakuan loro? Diriwayatno wa an Abdillah ibnu Amr anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku ngendika Rasulullah Kanjeng Nabi ngendika, khoslatani ana tingkah loro. Au kala utawa ngendika sapa Rasulullah, khullatani maknane padha, tingkah loro, kelakuan loro. La yuhafidu orang jogo alaihi ma ing atase khoslatani sapa abdun muslimun kawula kang Islam illa dakhala angin mlebu sapa abdun aljannata ing swarga. Ana kelakuan loro kenek menungso gelem jogo dipraktekno temen bakal mlebu swarga. Sampeyan kabeh sing rata-rata sek kepengin swarga donya, sukses nok donyane, baru swarga akhirat. Nyatane ndongane ngono, Rabbana atina fid dunya didhisikno, baru wa fil akhirati dikarekno. Iki kena digawe swarga donya. Kalau titeni ana kelakuan loro jare Kanjeng Nabi nek sampean gelem njogo sampean bakal sukses nok donyane, sukses nok akhirate. Apa kelakuan loro iku? Huma utahe khoslatani yasirun ku sithik banget, entenge setengah mati kucing iso nglakoni, saking entenge. Waman utahe sapane wong yakmal iku praktekno man bima ing khoslatani qalilun, iku butuh waktu saitik. Wah nek dipraktekno waktune wis gak ana sak jendikan, saking sediluke kelakuane enteng, waktune mek sediluk, lha iso ndadekno sampean bakal sukses dunyane, sukses akhirate. Apa itu? Yusabbihu maca subhanallah sapa mandubura kulli sholatin sause saben-saben sembahyang asron ping 10. Jono hadis dhewe lho, gak padha sing ping 33 siji maneh critane. Wa yahmid lan mujiman Allah ing Gusti Allah asron ping 10. Maca al yahmid lan maca alhamdulillah soman yahmidillah ya asron ping 10.
Wa yukabir lan maca Allahu akbar man asron ping 10. Fadzalika utai mengkono-mengkono jumlah iku khamsuna ping 50. Wa mi'ah bil lisan wa alfun wa khamsi'a fil mizan wa yukabbir arba'an wa salasina idza akhadha maja'ahu. Iki sakjane hadis iki sek kawitan kok disempurnakno sampai dadi sempurna. Wami ahlan ping 100 bilisani kelawan cangkemi. Wa alfun wa khamsimi'ah lan 1500 fil mizan ing dalam timbangane. Karena apa kok 1500? Soalnya ben siji ditulis 10 berarti 150 malah dadi 1500. Wa yukabbir lan maca Allahu akbar man arba'an wa salasina ping 34. Ila akhadha nalikane mapan man maja'al nggon turune man wayah milan mujiman salasan wasane ping 33. Wa yusabbih lan maca tasbih man salasan wasane ping 33. Wa dzalika uta mengkono-mengkono jumlah iku mi'ah 100 bilisan kelawan cangkem wa alfun lan 1000 fil mizan ing dalam timbangane. Fakot ro'a itu teman-teman ningali ingsun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakit ngitungi kanjeng Nabi karo ngitung karo mundeli tangane ngene namanya siji loro itu namanya yakit. Nah ing jumlahe ngono gak repot-repot. Wes durung sempurna tapi diartekno sebagian dhisik. Dadi gampangane garis besare begitulah. Wong iku nalikane maca apa-apa iku nek maca pisan ditulis 10 karo Gusti Allah. Sehingga maca ping 100 jumlahe padha karo 1000. Nek macane iku ping oparane iku 150 diitung padha karo 1500. Iki garis besare bae begini yo. Nek sampean kepengin dadi wong bejo sampai dunyane sukses, akhirate sukses. Nek iso aja nganti lali sampean gunakno wiritan macam 3. Siji subhanallah, loro alhamdulillah, 3 Allahu akbar. Wes iku 3 iku. Iku nek diwaca karo ngetokno swara. Iki iso ngetokno aura-aura gak karuan. Lah dijaga waktune siji nek ape turu. Loro nalikane mari sembahyang. Itu garis besarnya begitulah anggo dadi sampe no dawuh kanjeng Nabi no hadis liya sapira akeh dosane menungso senajan lir kadya sakake banyu segara asal wong nek mari sembahyang gelem maca subhanallah subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 33 Allahu akbar ping 34 jumlahe 100 ditulis 1000. Lak gampang
gampang ta ngono pe sapa kok gak iso. Wong mau bakal sapirake dosane disepuro kabeh sehingga bisa nang akhirat gak usah mlebu neraka, langsung mlebu swarga. Siji. Nomor loro, aja lali sama nalikane ape turu, ku garis besare bae sampean maca dhisik subhanallah subhanallah ping 33, alhamdulillah alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 34. Wong bakal diparingi sukses nok donyane gampang sembarang kalire. Oh sandang pangane gampang, nek ape turu karo mari sembayang iku nek gak diartekno ngono mbingungi iku. Soale hadis iki pirang-pirang tapi nek kene disingkat-singkat gak karuan. Lah gampang. Sampeyan pengen sukses nok donyane, sukses nok akhirate, totone ape turu karo mari sembayang. Tasbih iku diitung 33 tambah gantelane 34 apa ta? Lho kan penak no. Pisoi dadakan. Wong tasbih ge ngitung kok dipisoi. Garwane Kanjeng Nabi lak nganggo wiji kurma, diitung subhanallah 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 sampai setengah ngantuk. Ane iso ya sing tata krama nek ape turu macane madhep ngulon dhisik mbek lungguh. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Wis nek iso ditutup Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallah bukrata wa asila luwih sempurna. Kono hadis ora gandengane ngono. Nek ape turu, ayo sapa kitab cicir disimpen kok dibalekno. Ngono ae guyon kitab cicir. Nek ape turu diteni wedok-wedok wong het oleh. Gak apa-apa. Senajan kek banjar-banjare hete karo maca. Tapi nek sembayang gak oleh, wiritane oleh. Gak melok sembayang mari melok wiritan subhanallah subhanallah. Allahu akbar Allahu akbar. Iki lah carane supaya sampean iso mlebu swarga donyane, mlebu swarga akhirate. Iku diantarane donga-dongane kaya mengkono ceritane. Bahkan Kanjeng Nabi biyen ya karo yakin ha, karo ngitung subhanallah subhanallah subhanallah. Sing penak ya iki lho, telu-telu subhanallah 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 telu. Alhamdulillah alhamdulillah telu. Lho engko nek balik berarti 30 karek nambahi telu penak. Ngene gak usah tasbih-tasbihan. Teruse dawuhe Kanjeng Nabi. Qalu apa ngendika para sahabat ya Rasulullah. Kaifa huma yasirun. Kaifa iku dos pundi huma utawi khoslatani. Rujuk munggah pas ya tingkah loro yang sirung sithik banget. Waman utai sapane wong yak mal nglakoni man bima kelan khoslatani qalilun iku sithik banget. Kanjeng Nabi kelakuane enteng ngono kok mboten enten sing purun nglampahi, padahal khasiate luar biasa. Oh enteng ngono kelakuane kok ganjarane gedhe ngono Kanjeng Nabi kok aneh. Lho ngono kok angel sing nglakoni lan opo Kanjeng Nabi? Ayo sampean kabeh nek ape turu tau maca laga. Nek gak ngaku lho, padahal khasiate luar biasa. Nek mari sembayang lali, mari sembayang nek Mekah tambah lali. Ya hati sahih kabeh lho ini. Enteng lakonane gedhe fadilahe tapi saiki sing praktekno. Mergo apa? Qala Rasulullah ngene yo. Kelakuan sing enteng-enteng tapi akeh banget wong sing gak gelem praktekno ku sebabe. Yakti nekani sapa hadukum, yakti nekani ahadakum ing salah suwijining sira kabeh. Yakni ngarep nekani Nabi asyaitonu sapa setan. Fi manami ing dalam arep turune akadukum. Nalikane sampean ape turu, oh setan wis teko, nglamun weling pacare sampai keturun. Lali wiritane, lak ngono eling mbokne apa maneh kate ape mulai. Eling wedhuse.
fayunawwimahu mongko yunawwim iku kaya cah cilik diuru-uru cek nang turu. Apa nek cara makna saiki? Fayunawwimahu mongko ngantukaken ya ngene ya. Ngantukaken sapa setan du ing ahadun cek ngantuk diuru-uru jarang aja nguru-uru. Oh sak durunge sampean turu setan wis teko ana petugas khusus setan piye bisane samane ape turu gak wiritan qabla ayakula sadurunge ento ngucap ahadukum hu ing donga mau. Memang begitu, setan itu ono profesor dokter setan sing tugasnya mek siji. Nek sama nape turu disebuli cek ngantuk malah mikir gak karuan saya kok gak sempat maca iki. Padahal sama nek gelem maca subhanallah alhamdulillah akbar saben nape turu dijamin sampean bakal gampang sembarang kalire. Tapi kenapa kok bocah sakmene akeh sing maca paling siji loro kadang lali pisan soal ana setan-setan sing ditugasno ngalang-ngalangi sampean cek gak maca. Tugasnya setan begitu, meliwat nafsu. Wong nak ape itu nglamun eling sing gak karo-karo angel sing gelem wiritan. Nek ape turu siji dawuhe kanjeng nomor loro wayak dilenekani sapa setan du ing ahadukum fi sholatihi ing dalem sholati ahadukum fayudzakir mongko ngelingaken ahad sapa setan du ing ahadukum hajata ing kebutuhane ahadukum qabla ayyakula sadurunge ento ngucap ahadukum ha ing donga mau. Semono uga nalikane sampean mari salat eling sing gak karuan kesusu eling pitike eling wedhuse eling sapine gak sempat mari sembayang wiritan lamcing mari salam pelencing gak sempat maca subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 33 Allahu akbar ping 33. Iku kelakuan sing enteng tapi gak dilakoni mergo apa? Mergo setane gedhi-gedhi. Dadi setan ana ganjaran sing gedhi, bonus-bonus teko Gusti Allah biasa dialang-alangi. Di antarane wiritane ape turu karo wiritane mari sembayang. Cukup maca subhanallah ping 33, alhamdulillah ping 33, Allahu akbar ping 33, tapi padha lali gak ana sing mratekno. Malah ana maneh saiki jarene dilarang wiritane mari sembayang. Alasanane ayo fa idza qudiyatis shalah fantasiru. Nek sembayang wis buyar, nek sembayang wis mari buyar gak diwaca karo kawitane. Iku ceritane lak ngene ta, ceritane biyen Jumatan iku yo asale padha karo sembayang riyaya. Sembayange didhisikno, khutbahe dikarekno. Semere lak ngono. Tapi mergo akeh dagangan gelek Kanjeng Nabi ngimami sembahyang Jumatan bareng khutbah buyar ngurusi penggaweane dhewe-dhewe. Suwise to dirubah. Jumatan niku khutbah didhisikno, sembahyang dikarekno, terus Kanjeng Nabi ngendika fa idza qudiyatis shalah fantasiru. Nek wis mari sembahyang ya buyar-buyar mergawe ya sak karepmu. Bukan buyar-buyar iku wajib buyar ngono, musana lamcing goblok karene. Sapa sing ngono iku? Sampe wiritan gak oleh. Lho, lah ngene iki. Wong sing mari sembahyang gelem maca subhanallah ping 33, Allahu akbar ping 33. Alhamdulillah ping 33 sampe wajib mlebu swarga nggo dosane disepuro sedaya. Iki Kanjeng Nabi sing ngendika. Kadang-kadang dilalekno menungso
dikandani gak dirungokno. Aja emosi lah, gunane apa emosi. Supaya cek maca dikoordinir imame karo nggo maca sak tasbih. Allah, Allah. Aja cepet-cepet cah. Allah tak karo alhamdulillah. Alon-alon, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah kesusu apa ta cah kok. Sampe gak karo bongkah pucuke imame buantere lambene double bisa nambah gak karuan. Rawahu Tirmidzi nyeritakno hadis sapa Imam Tirmidzi wa Abu Daud wa qala Abu Daud hasanun sahihun, hadis sahih lagi. Wa Nasa'i Ibnu Hibban wa zata nambah Ibnu Hibban. Wa ayyukum mutain dindining sira kabeh ya malikum praktekno ayu fil yaumin dalam sedina wal lailati semungi alfa wa ayyum ya'malu fil yaumin kok alfun aja alfan ning 1000 ngono kan wa khamsi'ati sayi'ah 500 kaelekan. Soalnya kapan sampean macane ping 150 dosa sampean 1500 di sepuro. Sapa tau nglakoni dosa 1500? Angel. Dadi kejaba sampean oleh ganjaran dosane di sepuro. Lah supaya cek iso nglakoni padha karo jumlah sing akeh, nglakoni siji ditulis sedoso. Lah ngono jarene nek nggone dawuhe Kanjeng Nabi. Kejaba oleh ganjaran sedoso, dosa sampean sedoso di sepuro mergo nglakoni siji. Iku sajane hadise simpang siur mergo satu dengan yang lain berkait, tapi tak jelentreno supaya cek gampang dirungokno menungso, cek gak membingungkan. Kaya dieling-eling, dipraktekno, aja sampe dilalekno. Lah iki saiki ganti soal jawab. Apakah anak SLTA, SMK niku? Banyak orang mengatakan bahwa uang bisa apa? Uang bejo. Wong bejo iku kalah karo wong pinter. Apakah benar dan bagaimana menjadi wong sing bejo? Mohon penjelasan. Yo iya lo bolak-balik wong pinter iku menangan. Wong bejo nek gak iso mraktekno kalah mbek wong pinter. Iku akeh banget contone gak karuan akeh. Dadi wong pinter iku jarene Kanjeng Nabi sampe ngendika aku gawok yo. Wong pinter iku ngene tepak, ngene tepak. Ngene tepak ya dapak wong apes ngene, wong bodho ngene salah ngene salah. Ngono salah ngono salah. Atane iso dadi wong bejo nang pinter pisan. Wong pinter iso nentokno. Contoh paling cilik wong pinter ring Tuban numpak sepeda motor. Wong pinter nek nggone tugu menggok ngidul mergo ngerti nek ngulon dilarang. Mas wong bejo nang goblok nggo sepeda motor ring Tuban, nggo motor ring Tuban. Nek tugu langsung ngulon cekel polisi. Masih bejo goblok gak ngerti larangan ya ngono. Dadi bagaimanapun contone wong pinter iku sek slamet rata-rata, tapi nek wong bodho gek nyupir motor bae gak slamet. Sapa lah ana supirku anyar, ayo gak ngaku. Lah gak ngerti. Nek Tuban dilarak ae. Kenceng ngulon, gak gelem menggok ngidul. Ya kena cekal polisi, untungnya polisine kenal aku. Lho Pak Yai, apa supirku goblok Pak sepurone. Ya jajal gak aku. Kok isone iku arek supir goblok. Lho, kalah karo supir masih bejo kalah mbek supir pinter. Iku gek nyupir wis terusno dhewe memang iya.
wong pinter iku menangan. Angge sampean kaya apa? Lho, sampean kalah mbek aku lungguh ngisor kabeh. Aku lungguh dhuwur dhewenan. Ana ngombene pisan lho. Sampean gak ono ngombene. Banyak goblok sih ane. Nang pinter ya, nek pinter cek dadi mulya. Kok temen iya, nek temen-temen wong pinter iso ngalahno wong bejo, aja maneh wong bodho. Angge sampean kaya apa? Apabila ada seorang yang menikah dan mas kawinnya berupa muknah, dan muknah itu dipakai sang istri sudah terlalu kecil, tidak muat, kemudian apakah boleh muknah itu diberikan kepada orang lain? Oleh. Katean yo tandane wong nyengit iki apa? Wong rabi lah mas kawine lah kok dadaan rukoh. Mas kawine Quran iku wong nyengit. Wedok-wedok tak kandhani yo nek sampean gelem dilaki, mas kawine paling saithik 20 juta. 30 juta. Ojo gelem mas kawin murah-murahan. Sing goblok sampean kok mosok mas kawin kudung 5.000 pisan. Padha ngombe sitok ya tidak sitok. Ojo gelem. Kalau sing larang. Bila perlu mas kawin ini piro sapi 20 kayak ngono ta. Salah kadek lanang, gawane rabi, gawane mas kawin aja nek rabi. Kaya Mbak Rudi lho kayak ngono ta. Kebangetan cah wedok-wedok mosok cah mas kawine apa? Mas kawine alat salat iku arane wong nyengit. Alat salat iku regane jepiro? Nek pasar lagi mek 5.000 pisan. Mas kawin kok alat salat. Ya mas sak kilo ta mas 2 kilo ngono lho. Aja geleman ta cah wedok-wedok iku. Mas kawine murah ya yo ae. Aja gelem sing larang. Salahe kare dadi lanang wani rabi kudu wani mas kawin yang mahal kaya no Arab Saudi. Cara cek lanang-lanang gak rabi sampai tua kapok rasano. Sing wedok kan nemenen niku ngeyel gak mas kawinan gelem. Mas kawin ya nek wis sampean tampa, sampean wenane bojo sampean oleh. Sampean di mas kawine 10 juta ditampa. Sama lebokno tas sampean, bahan njero kamar, lho Kang tak kei 9 juta oleh. Lah balik maneh 1 juta tuh kono bakso. Ngono ta. Diwenakno sing lanang be oleh apa maneh diwenakno koncone. Sampeyan di mas kawini alat salat, sampean tampa. Ana tangga sampean gak duwe ruko, wenakno boleh, ndak apa-apa. Dudu kok mas kawin ora dicekel sampai mati gak, kadang ali-ali. Wo. Ndak mas kawin diwenakno wong liya iku oleh. Bahkan nek ngono wenakno wong liya mas kawin sampean aja dikenang-kenangan barang. Wis gak usah wenakno tanggane nek di mas kawine akeh dum ring kanca-kancane sing gak ndek dhuwit iku baru namanya tata kramane apik. Iki ngene diteni ya. Ini sama sambung dengan hadis lain cek sama iso cerita sing sempurna. Mulai Nabi Adam lahir sampai kedadiane Nabi Adam mlebu swarga. Dari beberapa hadis taman diteni sama nolak-walik terus disempurnakno. Hadis mencolot kono mencolot kene kok sampean toto. Kowe aku lan ngucap sapa ahlu la ilaha illallah alhamdulillah alladzi adzaba kang ngilangi sapa Allah anna marang kita al khuzna ing susah. Wis aku gak susah. Iku wong sing seneng dikir la ilaha illallah ki wajib apal ngene-ngene iki lho iki dalil tahlilan iki. Iki wong Muhammadiyah kandhani iki lho dalile ahlu la ilaha illallah. Sing seneng tahlilan nang Muhammadiyah ayo tak pimpin gak apa-apa NU sekaruan tahlilannya karena berkat kejimane ini semua dia aja tahlilan karena berkat tahlilan karena ibadah aja kalah mbak NU nah karena aku NU gelem tahlilan karena berkate karena berkate ngerundel inna robbana saat temune pangeran kita iku la ghafurun yakin banget nyepurane syakurun banyak matur kasune
Moko sampean kok gelem maca la ilaha illallah. Didalile tahlilan. Ngene-ngene iki dawuh Kanjeng Nabi, jangan dibuat main-mainan. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidan hale maneh. Kanjeng Nabi ngendika maneh li Abu Hurairah maring Abu Hurairah, ya Abu Hurairah, Pak Abu Hurairah, inna kulla hasanatin sak temen kabeh kebagusan tak maluha kang lakoni sapa sira ing hasanah, kebagusan sing mbok lakoni la Abu Hurairah, yutuzanu bakal ditimbang apa hasanah, bakal ditimbang yaumal kiamah, besok dina kiamat. Kabeh kebagusan sing mbok lakoni aburem besok bakal ditimbang ana ing dina kiamat. Sitok-sitok gak ana sing gak ketimbang. Ila satu kejaba siji iki syahadat alla ilaha illallah. Kejaba maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Iki gak kena ditimbang la ilaha illallah, saking wabote malaikat gak kelar gotong, cacat digotong coklat denggule malaikate. Iki bekakas abot ya kaya ngene, gak usah diwong gelundung lae. Fa inna saat temene la ilaha illallah iku latudo ora iso den seleh apa la ilaha illallah fi mizan ing dalam timbang, ora den seleh fi mizan dalam timbangane amal. Jadi la ilaha illallah gak kena ditimbang saking wabote. Di anna karena sak temen asyhadu alla ilaha illallah, syahadat la ilaha illallah iku lawu di alamun den sele apa la ilaha illallah fi mizalin in dalam fi miza mangkolaha sodikon fi mizani man ing dalam timbangane wong kala kang ngucapno mana ing la ilaha illallah sodikon hale temen. Wong mudi atan den seleh asamawat o pira-pira langit asam kang pitu al ardh bumi asam kang pitu wa malan barang fihna kain dalam samawat ardun kana ono la ilaha illallah iku arjah luwe abot mindalika tinimbang mengkono-mengkono samawat lan ardun mau. Soalnya ganjarane la ilaha illallah kok ditimbang dalam timbangan sebelah kanan, langit pitu bumi pitu saisine dideleno sebelah kiri sek njomplang sek abutan ganjarane la ilaha illallah. Ki sindiran ngene-ngene iki jadi gawe pedoman tapi sindiran. Maksudnya alangkah abote, alangkah mulyane la ilaha illallah. Lu gara-gara hadis ngene-ngene iki lho cah. Temenan ayo organisasi zikir la ilaha illallah. Carane kaya apa ya terserah. Iki dawuhe Kanjeng Nabi bukan dawuhe jin setan lho. Awe gak percaya, ayo sapa gak percaya rene yo. Ndak tokno irunge yo mamprut-mamprut idune. Gara-gara kena corona. Ini kalau lakoni la ilaha illallah ku cahyo nek diniati kanggo donya iku tandingane gak ono. Katene ono penyakit kaya corona ya cukup ayo bareng-bareng tahlilan sing akeh zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waktu illallah koyo mbuak kabeh penyakit buyar-buyar. Lho di antarane kejaba ayat kursi ngene iki ditata dhewe. Ojo umekar pede sing kena corona iku Cina lho ya. Amerika lho. Amerika termasuk Italia, mbek Iran. Lho, gara-gara Iran untang-untang kaya ngono. Matene wong Islam syarat-syarat Irak diketok iku gulune. Lah aku romotoku dhewe kok no internet ya tak wasi.
Wong Iran ngetoki gulune wong Irak. Coba kok tegone kok mentalane. Anu dicekot gulune pudul-pudul. Ketok. Lah iya ngene iki wong Islam teko apa? Ayo karek gak ngaku mataku dhewe. Internete wong Iran nyembelih gulune wong Irak balas dendam ngono lho terusan kaya apa terus ngene iki. Urusan ajaran Islam kono endi? Wes saya kena corona wisan wes gak usah mbakah niku nemen-nemen. Wis saya ditoto nek Lamongan siji wis gak ono. Ono jare kena ono ngene jedes dudu tuwa Malaysia ya gak apa-apa. Wis aja nemen-nemen wedi sampai sekolah sak Indonesia prei kabeh ya mari sekolah prei ya malah tambah galu-galan gak karuan pinggir pasar dolanan ngombe kopi gak mari-mari suwengi ya gak ngaku. Ya nek dijogo lho. Penyakit itu bukan kok teko ngene jasmani, tapi penyakit itu teko hawa lho, cek lah hawa. Dadi iso keterak wet rono nyedot lho kabeh, gak usah kon jawil gak oleh. Ono bisa ngulangi sapa iku? Gak jawil-jawil gak oleh lanang itu kali jawil-jawilan. Ono bisa ngulangi sapa? Ngono-ngono ku lho, gak matok akalku. Kene tuwa aja wis ngurusi penyakit piye 45 tahun. Sampai hafal model-model penyakit kaya ngono mau. Wis gak usah dijerok-jerokno. Ajike la ilaha illallah sing akeh niate nolak ngusir corona. Iki dalile kaya ngono iku ono ta sak sing wani la ilaha illallah gak ono. Wis diniati likul limri imanawa kabeh apa jare niate ono niat sing krana Allah. Ono niat ganjaran, ono niat swarga, ono niat krana donya. Bahkan sing krana donya nang Al-Qur'ane didhisikno Rabbana atina fid dunya hasanah njen. Tapi akhir nomor 2. Tapi yang paling penting diteni yuridu harsat dunya nu'tihi minda. Quran itu wong sing ibadah krana donya akan diberikan di dunia. Ini sama zikir la ilaha illallah korona nolak corona ya bakal coronane lunga. Yuridu ngarepno sapa wong harsat dunya ing tujuan donya ya nukti mina bakal paring sapa ing sahi ing wong adunya ing kepentingan donya. Tapi terus ayat medeni wa maka nalahu fil akhirati min khalaq. No akhirate kale ganjaran kale apa wis cemeni coronane lunga lah ngono kok iso. Wis tolak corona paling top kan nguli dikit la ilaha illallah kok sinar putih biar la ilaha illallah wis sing akeh diniati apa sak karepe gak corona Allah ya gak musyrik iya tapi gak apa-apa kau pentingane umat padha karo pupuk musyrik iya ndek kepelek sing nglemokno jagung pupuk lah musyrik ya tapi gak apa-apa musyrik sing kaya ngono iku musyrik sing gak oleh iku ndek kepercayaan pangeran maneh liyane Allah iku sing gak oleh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lau jaa qailu la ilaha illallah lamun teka sapa wong kang ngucap la ilaha illallah sadikon hale temen bikurabil andi kelawan sak kepeking bumi apane zunuban dosane awas ke pedoman lanang-lanang iku aja ke pedoman ya dirungokno ae nek sampean duwe dosa sak kepeking bumi saking akeh saking abote pirang ton kira-kira terus sampean gelem zikir la ilaha illallah gelem tahlilan sing temen niate njuk sepuro temenan lahu farek dene nyepuro sapa Allah lahu maring qail dari kae mengkono-mengkono kurobil ardi mau sak pirake dosa sama senajan sak kepeking bumi di sepuro sedaya wah cocok jare lanang-lanang iki sing tepak iki sing bling-bling iku biasa tepak iki kita sare beling ono wae aja ngono cah kabeh iki nudono Gusti Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Gusti Allah Maha Pengasih Maha Penyayang. Asal sampean gelem zikir la ilaha illallah sak pirake dosa sampean di sepuro sedaya. Dipeni wedok-wedok iku. Nek digawe jamaah ditata dhewe. Kaya tahlilan siji desa siji cara lho cah. Antara paciran mbek antarane lho
pancen gak padha carane. Kaya apa sing nata sampean? Penake kaya apa? Ngono kok bingung. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Hurairah, he Abu Hurairah, lakinil mauta, lakin nalkino sira al mauta ing wong mati. Mauta mana wong mati lho, tapi kena uga diarep dilari wong arep mati. Tapi mana asli iki, mana asli dhisik. Lakin cara nalkino ngulang ngono soal mauta ing wong mati, mana asli lho. Ditalkin apa syahadat alla ilaha illallah, ing maca syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Tapi uga kena diarteni lakin ngulang ana soal mauta wong sing arep mati ya kena. Engko ndi diangen-angen dhewe. Fa innaha sak temene la ilaha illallah iku tahdi bisa nglebur apa la ilaha illallah azzunuba ing pira-pira dosa. Hazman kelawan rebur, hazman kelawan lebur temenan. Nek ndelok iki pendapatku yo, ndek iki nek kapan pantas ya wong sing ape mati ditalkin la ilaha illallah supaya apa dosa sing dilakoni tek kabeh di sepuro sedaya. Niki lho. Tapi nek ndelok hadis terus iki berarti wis mati, wis no alam kubur kok nalkin. Lah timbang membingungkan ngono iku, mbok iya wong Muhammadiyah nek iso mati talkinen iki dawuhe Kanjeng Nabi. Soale pendapat iki pendapat loro. Ana lakin iki wong sadurunge mati, tapi ana lakin iki wong sing wis mati. Nek asli maknane lakin ngulang ngono sira kabeh almata wong mati. Iki makna asli. Wong nalkin kok gak gelem apa ta? Wong peciran iki dalile rungokno. Nek sampean ngaramno talkin murtad sampean. Ayo. Wong ngene wetane mantren ana sing ngaramno talkin. Ayo, ondi. Wetane mantren ngono, desane wetane Sentul. Murtad yo. Kiyaine ngaramno dari napa ngaramno talkin. Kanjeng Nabi sing ngongkon kok. Ono ngaramno talkin kok setengah gendeng niku ana. Rungokno iki. Terus dawuhe Kanjeng Nabi kadhe ditulis 1400 tahun yang lalu Inggris iki. Bukan tulisan anyar ya. Diwaca ta surat kabar Jawa Pos diwaca ono ae. Terus rungokno. Terus iku nggih, Pak enak ta semut. Kultu ngucap ingsun Abu Hurairah Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, hadza lil mauta. Hadza utawi kilah nek kapan ditulis hadimuz dzunub ya teko tahdimul hadmuz dzunub kaleburing pira-pira dosa iku lil mauta kedhe wong mati-mati. Kan Nabi ini wong mati nek diulangi la ilaha illallah wong mati ditalkin la ilaha illallah dosane di sepuro sedaya. Fa kaifa banjur kaya apa lil ahya ya. Kedhe wong sing urip-urip. Nah nek wong urip nang maca la ilaha illallah terus kaya napa kaya Nabi. Wong mati nek diulangi la ilaha illallah, wah saanane dosane di sepuro sedaya. Lah terus tiyang urip terus pundi kaya Nabi. Nek wong urip gelem maca la ilaha illallah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hiya utawi la ilaha illallah ki wajib apal iki lho. Ya ahdamu wa ahdamu. Luwih nglebur marang dosa lan luwih nglebur marang dosa. Wis gak ana alat panglebur dosa ngungkuli zikir la ilaha illallah. Babiku profesor doktor setan sing jumlahe gak karuan berusaha macam-macam cara Nyai Roro Kidul sabolone berusaha macam-macam cara supaya enggak gelem tahlilan. Ayo sapa gak gelem tahlilan bolone Nyai Roro Kidul. Ono wong peciran rungokno kupinge iku. Wong ngene ku maca la ilaha illallah kok gak oleh.
tahlilan cara jane bareng-bareng zikir la ilaha illallah. Ki dalile kabeh dawuh Kanjeng Nabi. Sapa ta sing ngarano tahlilan anak-anak kucing ana bre iku. Wong ndi mbok ana kono kulone tunggul kono. Wes, kene wong Peciran asli jaga lahir nang Kecamatan Paciran. Awet cilik nang Kecamatan Paciran. Aku rungu bapakku ben gegeran. Ayo masalah tahlilan wis. Untung bapakku gak pada pinter ngaji. Oleh aku saiki tak sentil kupinge temenan. Bapakku ben fanatik NU ya, fanatik tapi ngaji gak pada iso. Terus tuwa. Sama siji maneh diteni wedok-wedok iki. Ngene-ngene iki aja nganti gak apal lho. Sing paling penting apa iku hiya Adam wa Adam. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaji wingi saiki wajib mlebu radio bolak-balik lho. Iki ngarep-arep 1 2 3 awas gak muni radio mari asar. Ngaji wingi wis saiki. Ditani ya. Wes, jangan lali lho ngarep kena sel kan. Ditoto radione diolak-walik alate pondok mek radio TV ya alate pondok. Ya sak mangape kene banyak wewekku dhewe kok salah kadang ngrungokno. Lah iya lha apa salah ngrungokno. Nang wong Tuban Bojonegoro Rembang fanatik radio TV pondok. Ngene-ngene di anu cek roh dalile. Kanjeng Nabi ngendika manutai sapane wong kala ngucapan ing la ilaha illallah mukhrisan hale ikhlas krana Allah lho. Dakhala mengko bakal mlebu man aljannata ing swarga. Cah nek nganggur tengah wengi ya timbangane turu. Tangi zikir la ilaha illallah. Aja krana berkat ya kadang-kadang sing gak ikhlas krana berkat ya biasa. Tapi iki gak iki nek tengah wengi lho zikir dijanji ndak mesti mlebu swarga. Kayak kabeh dosa sampean iki rekod sampean lho la ilaha illallah. Carane ditata dhewe. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadkhulun nal jannata yektine bakal mlebu temen sapa sira al jannata ing swarga. Kulukum sekabeh sira kabeh temen sampean kabeh bakal mlebu swarga. Ilaman kejaba wong abal kang nolak sapa man. Bangkang ya nolak kena bangkang nek kejaba sing gak gelem mlebu. Wasyarata nek cara sampai syarata kemberot maknane berot ya. Dia melarikan diri, gak nurut. Kejaba sing bangkang gak nurut pisan. Gak gelem mlebu swarga anila sangka Allah azza wa jalla. Syiratal ba'ir kowe mberot ing unta. Unta mberot melawayu no an ahli sangka wong kang anduweni ba'ir. Nek unta mberot melawayu ajaran melayu no. Makila moko den dawaken ya Rasulullah manilladzi manutai sapa alladzi wong yak bakang bangkang sapa alladzi. Kanjeng Nabi yang sing bangkang mboten gelem mlebu swarga niku sapa Kanjeng Nabi? Wasata berot sapa man dan sing berot anilah sangka Allah niku sapa Kanjeng wong berot gak nurut ajakane Gusti Allah. Lho gletek dadakan kala sapa Rasulullah wong sing gak gelem mlebu swarga. Wong sing gak berat gak gelem dijak mlebu sampean yaiku wong lam yakul kang ora gelem ngucap man ing la ilaha illallah. Sapa ayo sing gak bakal mlebu swarga? Wong sing gak gelem tahlilan sapa? Ayo jawab. Ayo Peciran jawab niki. Man lam yakul la ilaha illallah. Wong sing gak gelem maca la ilaha illallah gak gelem tahlilan. Wong ngene kok gak gelem lho wong Peciran campur sedaya lawas. Brondong ngono pisan. Nula no Kecamatan Panceng ono bisa sedaya pinggir lor ono maneh ono wae. Wis rungokno kupinge iki wong sing gak gelem mlebu swarga, wong sing gak gelem tahlilan. Dalile man lam yakul la ilaha illallah. Kabeh dawuhe Kanjeng Nabi cah kene karek maca. Bukan karanganku. Iki dawuhe Kanjeng Nabi wis ditulis ribuan tahun yang lalu.
Sebab iku pesene Imam Ghazali lho iki. Tak terusno faaksiru mongko padha ngakeh-ngakehno sira kabeh mingko la ilaha illallah wong peciran. Ayo wong brondong, ayo padha ngakeh-ngakehno tahlilan. Imam Ghazali sing ngongkon ditulis sudah 1400 tahun yang lalu. Coleren-leren tahlilan zikir la ilaha illallah ngono blok kok gak gelem la opo ta. Qabla ayyuhala sadurunge enten alang-alangi bainakum antarane sira kabeh wa bainalan antarane la ilaha illallah. Umum sek urip mendos mati no alam kubur gak iso tahlilan. Mati kok tahlilane gak iso. Dapat mati setahlilan nek ditahlili iso tapi gak iso tahlilan wis mati. Gelo wis mati ya aku sakjan juga mati melok tahlilan. Fa innaha sak temene la ilaha illallah iku kalimatut tauhid, kalimah kang nudono siji ning Gusti Allah. Gusti Allah siji, kabeh sumber teko Allah. La ilaha illallah. Illallah kalimat tauhid. Wis tah sembarang kali sumbere mek sitok. Masalah corona itu kok Gusti Allah sing gawe illallah gak ngersakno gak kirono. Kenapa yo mbuh kersane Gusti Allah ngono? Gak usah bingung-bingung, sementing ndonga Gusti Allah nantang sampean. Ud'uni astajib lakum, menungso njaluk ring aku tak kei lagi tantang Mas. Kenapa gak gelem njaluk apa njaluk selamat? Gak iso cara Arab ya cara Jawa. Lha iku Pak Pondok ndonga diapno ayat kursi dikir la ilaha illallah saake-ake kanggo tolak apa ya? Tolak corona krungu piye? Nak pimpin ku zikir ping pira? Ping 50.000 ta 20.000. Kakek 20.000 ndak kesuwen. 20.000 ta 21 ngono. Ikulah gamane waya utai la ilaha illallah kalimatul ikhlas, kalimat ikhlas krono Allah, semua ndak ada yang adanya Allah. Waya utai la ilaha illallah kalimatul taqwa, kalimah takwa ndadekno wong apik kelakuane takwa. Kalimah sing iso ndadekno sampean dadi wong apik. Waya utai la ilaha illallah al kalimatut thayyibah, kalimat kang bersih. La ilaha illallah. Wa ya la ilaha illallah dakwatul haqi, ajak-ajak kabeneran, ajak-ajak nglakoni apik. Wa ya la ilaha illallah al urwatul wusqa, yaiku al urwah tampar, al wusqa kang kuat ngono wae maknane macem-macem. Orangane puncak kang dhuwur sak karepe, tampar kang kuat. La ilaha illallah merupakan puncak sing dhuwur, tampar sing kuat, gak kira iso pedhot. Lho, dadak niki dawuh Kanjeng Nabi ya. Piye-piye nan kok ngelo-ngelo tapi kan itu Zabur itu apa? Yang Ghazali. Iki buktine dawuh Kanjeng Nabi wa ya samanujana ki ana titike. Wa ya la ilaha illallah samanul jannah iku reganing swarga. Kanjeng Nabi jar sing ngendika ana dudu Imam Ghazali. Ono gerete loro nudono sik dawuhe Kanjeng Nabi. Wis diteni ja Kanjeng Nabi lho sing ngendika sampe kaya ngono iku fa inna kalimatut tauhid wa ya kalimatul ikhlas iku la ilaha illallah. Nah, sama ndoleki dawuhe Kanjeng Nabi koyo ngene iki lho angele setengah mati. Tapi yang penting dakwatul haq niku. Sarana untuk sampean ajak-ajak nglakoni apik liwat tahlilan. Nah. Weh jangan dhewe niku diarteni dhewe. Ganti qala Allah azza wa jalla dawuh Gusti Allah iki. Hal jazaul ihsan illal ihsan, hal jazau ora ono apa walese nglakoni kebagusan illal ihsan angin kebagusan. Maksudnya apa iki kathah padha ihsane.
Gak ono walese ihsan kejaba ihsan. Apa karepe ihsan? Delok-delok dhisik maksude Fakila mongko den dawaken al ihsan fid dunya utahe nglakoni kebagusan ing dalam donya iku qaulu la ilaha illallah. Dadi ihsan sing kawitan walese wong sing dikir la ilaha illallah ora ono walese wong kang gelem dikir la ilaha illallah ilal ihsan. Nah, ihsan sing loro apa? Ihsan sing loro wa fil akhirat lan ing dalam akhirat al jannah swarga. Dadi ihsan nomor loro swarga nek maknane ora ana apa walese wong kang zikir la ilaha illallah kejaba mlebu swarga. Padha ihsane ta. Nek maknane gak padha. Lho ngene iki lho sampeyan kudu iso nafsiri iki dawuh Gusti Allah nang Al-Qur'an iki. Hal jazaul ihsan illal ihsan. Senajan sampeyan ngarteni dia silakan. Enoke Imam Ghazali ngarteni ora ana walese wong kang zikir la ilaha illallah kejaba mlebu swarga. Iku ditulis ribuan tahun yang lalu. Wa kadzalan kaya ngono ihsan qaulu ta'ala dawuh Gusti Allah kaya mengkono hal jazaul ihsan wal ana maneh dawuh Gusti Allah lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Lilladzina kedua ngakeh ahsanu kang padha lagi ngarteni yo padha ngelakoni kebagusan alladzina maksudnya ahsanu padha zikir la ilaha illallah sama alladzina ngono maksudnya lilladzina kedua ahsanu kang padha zikir la ilaha illallah sama alladzina al husna uta swarga. Nah nek maknane waziyadah lan ana tambahan maneh iki ngarteni kaya ngene iki butuh lho kaya Imam Ghazali sing ngadekno lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Wong sing gelem zikir la ilaha illallah bakal mlebu swarga lan ana tambahan maneh. Tambahan apa kira-kira? Nek lanang widodari wedok apa? Widodoro. Ono ae. Warwalan cerita sapa Al-Barra bin Azib annau sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala iku ngendika sapa Kanjeng Nabi. Manutai sapane wong kala ngucapan ing la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walal hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Biasa nek mari salat tapi di luar salat sak karepe di luar mari salat ya monggo. Soale iki ping pira ya asyra maratin 10 ambalan. Nek sampeyan pengen sugih ana ing swarga iki bonus lho iki persen lho. Lakuane enteng tau ganjarane gak kena dihitung saking akeh. Apa ya iku la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walal hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Ping pira? Asyra marta 10 ambalan. Itu dilakoni iku. Enteng cek sugih bisa nang akhirate. Kanat mongko ana apa la ilaha illallah lau kedue man adalah rokobate niku madane merdekakno kawula biyen saiki gak ono padha wis kurban sapi. Aku kala to ngendika sapa Rasulullah nasamatan budak ya nasama budak biyen ono budak wong kalah-kalah perang dadi budak cara biyen saiki gak ono. Nek padha mek apa bae kurban sapi di maknani ngono saya malah budak malah gak ngerti wong. Ikilah kelakuan-kelakuan ini cara ditata. Kadang nek ana tahlilan jelali dipilih lho. Nek ana donga-donga ayat-ayat Quran sak piturute sing enteng-enteng. Wacanane gede-gede ganjarane dikumpul dadi istighosah, dadi tahlilan. Ini politik supaya gelem teko kayak jajan ngono penak. Kayak berkat sak piturute. Niku
cara kena iwake gak budheg banyune. Warwalan cerita sapa Amr bin Syu'aib an Abi sanga bapakne Amr ya Syu'aib. Anjati sanga mbae Amr sapa? Terus e gak ono. Ana sak temene jadi ku kala ngendika jadi mbae Amr ngomong. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika jare Mbah Amr, mbahne Amr. Manut sapane wong kala ngucap man fi yaumin ing dalem sedina mi'atai maroten. Wah lumayan iki. Ping 200 ambalan, 200 jere. Setek ngelu sampean. Maca apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Bagaimana? Lam yasbiku ahadun kana qablahu walam yudriku ahadun kana ba'dahu. Lam yasbik ora bakal bisa mbalap ngono ya. Betapa mbalap dan disi ya mbalap hu ing man ahadun sapa suwisi kana kang ono sapa ahad qablahu sadurunge man. Wis gak kena dibalap. Saking buandre walau yudrik ora bakal nemoni hu ing man ahadun sapa suci kana kaonan bak tau sause man bak tau sause man. Wis gak ana sing iso nandingi ilaman kejaba amila kang lakoni man bi abdallah luwe akeh ya luwe mulya luwe akeh min amali timbang kelakuane mangkola mau kejaba nek gelem maca luwe akeh ping pira 300 ya penak gampang balape. Tak balap kan aku mau coba 200 aku 300 nah. Wis akeh-akehan gak apa-apa. Iki termasuk sing dawuh-dawuh Kanjeng Nabi ngene cah dipraktekno, diulangno wong desa-desa sing kepengin cek dhuwur swargane gak krasa kelakuane ya dipimpin. Iki diteni kabeh ngene kita masuk sing harus disimpen nok pulo Jawa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika manut sapane wong kala ngucap man fi sukene dalam pasar minal aswaq sanga pira-pira pasar. Wong nalikane nok pasar ya biasa wong umek iki kemana masalah totalan sak piturute nyang-nyangan. Lah kok ono pasar gelem tahlilan nok pasar gelem zikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku lahu kedue man al mulku ta kraton walau lan kedue man alhamdulillah puji keliru mari ya Allah lho rujuk lho kok nang gak keliru dirubah wae. Lau kedua Allah al-mulk ta kraton man iso makna Allah sama wong. Walan kedua Allah alhamdulillah puji. Yuhyi nguripi Allah wa yung dalam mateni Allah wa ta'ala ala kulli syai'in qadir kuwasa. Iki kanggone wong nok pasar. Ayo sing dodol pasar timbangane dodol gak payu wis dikir wae. Luwe kasil iki mung payu akeh dari dagangane. Ruwono wong sing nang pasar sing gak payu mbek ngenteni wong tuku iki diwaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kanjeng Nabi sing ngendika. Bagaimana hasilnya? Kata pamongko nulis sapa Allah lahu maring man alfa alfi hasanah 1 juta kebagusan. Wa mahalan busek sapa Allah andu marang man alfa alfi saya 1 juta kaelekan. Wabuni lan den bangun lahu kedue man wabuni lahu baitan fil jannah wa bana ya sana gak kena ya kok baitan wa banal bangun sapa Allah marang baitan ing omah fil jannah ing dalam swarga. Ini baitun siji baitan ya. Wah bakal dibangun swarga sing apik setengah mati. Lho iki sampe ana nok ceritane kitab ya. Ana ulama biyen niku
ring pasar dodol barang cek gak payu tapi nok pasar tujuannya wiritan iki iso kira-kira sama nok gak payu nok pasar dodol-dodol niatku gak dodol niatku wiritan niat dodolanku payu gak iso wiritan ono ae menungsono ya wong politik nek iso dadi ahli politik nah dagang apa sing kira-kira gak payu nok pasar tengok-tengok sampai 3 jam wiritan iki bae wah ya sugih nek swarga temen sampean kowe iki ana kata-kata nok pasar lho kenapa kok nok pasar panggonane ngurusi donya nok tengah-tengah ngurusi donya ana ngurusi akhirat malaikate geleng-geleng kepala iki gak menungso iki malaikat iki ikulah ceritane wayur walan dan ceritakno innal abda sak temening menungso ila qala nalikane ngucap sapa abdu ing la ilaha illallah atap ila sohifatihi mongko nekani apa la ilaha illallah ila sohifati maring catatan amale catatan kelakuane ya buku catatan kena buku catatan kelakuane abdu. Jadi la ilaha illallah itu so tercatat terekam cara saiki no rekaman kelakuan sampean. Terus ya kaya apa? Wala tamur ala khotiatin mongko orang ngliwati apa la ilaha illallah. Ala khotiatin ngatasi kesalahan-kesalahan. Ilama khatane busek apa la ilaha illallah ha ing khotiah. Tiap-tiap la ilaha illallah iku nek rekamane iku nerjang kaelekan wah ya padha marek kucing keterak trek nang buyar dhewe-dhewe kabeh di sepuro keterjang la ilaha illallah sampai kapan kata tajid saenggo nemoni apa la ilaha illallah hasanatan yang kebagusan misalnya kang madani khotiah sampai petuk kebagusan baru noto plak peren. Tadi la ilaha illallah iso nglebur macam-macam dosa gak ono alat panglebur dosa ngungkuli la ilaha illallah tek dosa padha merek sak pira akeh watu nang dalan dislender tek slender remuk kabeh fatajlisu mongko manggon apa la ilaha illallah ila jambia maring ararai hasanah mau tuk leren nek kebagusan durung kaelekan keterjang kabeh sampai leren pas ana kebagusan di sindiran jero ki Kanjeng Nabi sing ngendika la ngene-ngene iki dike pedoman wong sing seneng tahlilan yo ngene iki lho cah tahlilan sak pirang-pirang sampean gak percaya iku lah dalil sampeyan akeh kok numpuk lho kaya kucing akeh gak percaya kabeh goblok ngono-ngono wae iki lho dalile tahlilan kabeh koyo ngene iki kabeh mulyane kaya ngono lho ngene kok ono gak gelem tahlilan bodoh banget wong dia gak gelem tahlilan arek gak ngaku wong Brondong pinggir kulon arek gak kecamatan Brondong pinggir kulon kira-kira teko Brondong 3 kilonan ndi yo mbo sadurunge jembatan pinggir segoro wa fi sahih dalam hadis sahih rungokno iki hadis sahih an Abi Ayyub sanga Pak Ayyub anin Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika ana sak temene Kanjeng Nabi kala ngendika Kanjeng Nabi ngendika ngene cah manut sapane kala ngucapan ing la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir asyra maratin 10 ambalan karena mungko ono man kaman kaya wa takwa kang merdeka ono man arba'at anfusin yang 4 menungso mewalati Ismail sing anak turune Nabi Ismail. Nabi Ismail termasuk anak itu Kanjeng Nabi Muhammad itu sing nuruno wong Arab sing apik-apik Nabi Ismail. Nabi Ismail anaknya Nabi Ibrahim. Wis maksude gak ono ganjaran gede ngungkuli zikir la ilaha illallah. Hadis sahih wa fi sahih hadis sahih maneh aidon hale maneh
an Ubadah bin Samit anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ana sak temene Kanjeng Nabi kala ngendi Kanjeng Nabi ngendika lho man ta'arra minal laili faqala la ilaha illallah manutai sama ta'arra iku ngelilir sapa man wis mari turu durung gak turu jam 09.00 ngelilir jam 1 dadakan tangi tergelem dikir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir subhanallah maha suci Allah walhamdulillah ta kabeh puji kedue Allah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim kabeh ngene iki ditatono tahlilan ka sapa nggih organisasi tahlilan tangi turu jam 2 bengi monggo lana-lana jajal ayo nggih organisasi tahlilan tangi turu jam piro jam 2 turu sik iki hasile sing diwaca nang tahlilan sumakola kare-kare ngucap soman Allahumma ghfirli ya Allah mungkin nyepuro nyali ingsun bagaimana ghufira mongko den sepura sapa lauman sapirake dosane wong disepura sedaya iki kanggone sampean yo nek sembahyang tobat nek sembahyang tobat 2 rakaat tangi turu lho mbange ku jam 2 jam 3 jam pira kono jam 1 engko sembahyang sunat 2 rakaat niat ingsun sembahyang tobat mari sembahyang tobat maca iki di bulan baleni maca iki maca mulai la ilaha illallah saanane dosa sampean disepuro sedaya iki kanggo sembahyang tobat sing beling-beling yo dilatih tapi upamane sampean gawe sembahyang hajat bisa nek sembahyang hajat padha 2 rakaat terus donga iku diwaca auta ndonga sapa man ustuji pamoden sembadane sapa lauman khususnya sing gak payu-payu rabi cacak kok bengi malah moro payu ae ngono kok bingung ta cah lah ngene-ngene iki lho cah nek iso digawe tolak corona pun guru nek iso mbok iya Pak Camat Pak Bupati noto lah santri-santri santri ayo nih bengi tangi di jamaah Pak Bupati sing imami nang masjid di Tubuhan Lamongan terus iki dongane diwaca niate tolak corona ngono kok bingung modine aku ngaji ya ape Jumatan nok gone Kabupaten Tuban lah kok digagalno wong Tuban wedi kena corona ono dah aku ngaji diundang suwe ngundange ya wingi ape Jumatan mesti ngaji nok kono iya tadi gagal wedi corona ono bae ono maneh mari Jumatan wingi mesti ngaji nok Gresik hall nok kuburan digagalno wedi corona Gresik Tuban padha gak warasi ono iku lha opo ta cah ngono dilarang lha opo ngono kok dilarang kejaba ana sing penyakit gak ono kan nular apane sing nular wong kena apal kabeh mek penyakit dokter tapalan aku dokter ya ngurus penyakit terus 45 tahun dokter kalau kayak 5 tahun dadi wis ono nopo wis jaro ndi terus sampe ilang gara-gara corona wa intawan doa lamun wudu sapa man wa sholat lan sembayang man kubliat mongko den tampa apa salat eman salat hajat dadi salat hajat terus dungane iku mau sing diwaca pirang-pirang sedo akeh tapi ditulis sing gede-gede diapalo gampang-gampang dungane donga sing enteng-enteng lakonane gede-gede gunane khusus nek ana keadaan gawat kaya ngene iki iku diwaca ayo dicacak engko bengi dipraktekno itu dipimpin sapa ngono lho ngarep kon mimpini nanti tulis nek gak apa nang nduk Padang diwaca ngene gede-gede tulisannya apa nana
Lanang-lanang dilatih aja sapa maneh gak sampean sing latihan ndonga-ndonga. Niate apa? Tolak corona ya. Wis kapan dah. Habis ganti fadilatus tasbih utawi fadilah maca subhanallah wa tahmid alhamdulillah wa baqiyatul adkar at-tahbihi wa baqiyatul lan sekarine pira-pira zikir banyak zikir sing mulya-mulya. Iki bab zikir ku sampeyan tugase nata maneh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutai sampeyan tasabbah maca subhanallah sapa man dubura kuli salatin sause saben-saben salat salasan wa salasina ping 33 wa hamida maca alhamdulillah sapa man salasan wa ping 33 wa kabar maca Allahu akbar sapa man salasan wasna ping 33. Bagaimana? Wa khotamalan mungkasiman almi ping 100 kan 33 ping 3 99 kurang sitok. Yang ke-100 dipungkasi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Bagaimana? Enteng lakone tapi gede gunane, gak pasek mek 2 menit suwene tapi dosa pirang-pirang. Ayo segoro entek di sepuro kabeh. Jadi lego ufirat mongko den sepuro apa dzunubu pira-pira dosane man. Dosane di sepuro sedaya. Walau kana senajan ana apa dzunubu kumis lazabatil bakhri madani untuke segoro. Tapi nek pondok kaya diwajibno nek mari sembahyang lho yaiku wiritan. Di antara wiritane ya iki hadis sahih Bukhari Muslimi maca subhanallah ping 33 alhamdulillah ping 33 Allah akbar ping 33 niki sing harus imame nata cek kabeh gelem maca. Lho niki lho sing garai sampean bisa selamat sekali dino kiamat langsung numpak pesawat ring swarga mergo gelem dikir. Ngene kok musanan iki ana kalah dubura kuli salaten lho rungokno pemrondong mari salat iki dudu kok mari apa mari ngising ngono bae ngono jar mari salat kok buyar alasane Pak itu aku dia di salah fantasiru nek mari salat buyar lho kok aneh-aneh Pak delok ta susunane iku lho ono wae. Lah iki sapa iki sing ngongkon Kanjeng Nabi ini kok nek wong mari salat sadurunge ngadeg gelem maca subhanallah niku dubura kuli salatin sakwise salat sadurunge ngadeg. Hadis sahih Bukhari Muslim sapa gak percaya. Apa tahu kon wiritan kok abot setengah mati. Lamongan lor. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manute sapane kala ngucap man ing subhanallah wa bihamdi fil yaumi dalam sedina. Mi'ata marratin ping 100 ambalan. Kak siji ning donga sing enteng tapi ganjarane gedhe kebonus teko Gusti Allah. Padha karo metapam cara akik no. Bangsane akik sing larang-larang. Tek sama gelem maca subhanallah wa bihamdi ping 100 khutot mongko den sepuro andu sangka man apa khotoya pira-pira dosane man wa ing kana senajan ana apa khotoyahu kumis lazabatil fakhri lir kadya untuk ing segara. Delok nek rawine nang isor mutafaqun alaihi gak percaya kan Bukhari Muslim niku dhuwur rawi nang isor ku nomor iki lho rawi nyritakno diwaca dhewe ngisor ya sebab iku nek tahlilan aja lali lho
maca subhanallah wa bihamdi subhanallah wa bihamdi nek iso ping 100 kesuwen ya. Kaya cara ta sepene iki kandhani. Tak kabeh dosane senajan dosane kaya banyu segoro saking akeh. Kene tahlilan diwaca. Salah balik tak kandhani tahlilan politik kena iwake butek banyu, gak butek banyune. Diteni kabeh lanang-lanang, wedok-wedok waruwi lan den critakno ana rajulan sak temene wong lanang jake iku teka rajul ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ana wong sowan Kanjeng Nabi. Pakola mongko ngendika sapa rajul tawalat anid dunya wa qallat dzatu yadi. Pakola tawalat anid dunya apa aja mungkur anin ninggalo ingsun saka adunya apa donya kula Kanjeng Nabi kere mangan paci ditinggal donya wa qalatan sithik apa dzatu yadi apa kekuasaane tangan ingsun apa kang den duweni tangan ingsun kenek kula kere gak ndek apa-apa Kanjeng Nabi donya mboten gelem manut kula mosok ira ndek pisan kok kere gak ndek apa-apa Kanjeng Nabi bagaimana Kanjeng Nabi diparani wong nangis sambat mergo kere mangan paci faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi ngendika fa aina anta min sholatil malaika lho fa aina mongko iso ngondi ana ndi anta ta sira min sholatil malaika sanga sholawate malaikat wa tasbihil khalaik lan tasbih para makhluk para manungsa lho apa sampean gak tau maca sholawat malaikat gak tau maca tasbih para manungsa. Wah, nek sama gelem maca sholawat malaikat tasbih para menungso wabialan lantaran sholatul malaikat yurzakuna den rezekeni sapa khalaik. Nek gelem wong-wong sing gelem maca salat malaikat wah bakal kaya raya. Kala ngendika sapa rajulan Fakul mongko ngucap ingsun wa madzalan ing apa ya Rasulullah Kanjeng Nabi selawat malaikat iku napa kala Rasulullah kul ngucap sira subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping pira gak akeh mi'atamar ping 100 ambalan mek waktune ki wae enak-enake turu termasuk kene waktune apa mabaina tulu'il fajri ila antusal ya subha main dalam waktu baina tulu'il fajri antara muncul fajar wis manjing subuh ila antusol ya marianta salat sira asuba ing subuh waktune antara manjing subuh sampai nglakone salat subuh diteni itu ping sugih kadean lulusan pondok Sunan Dalem gak sugih tak sel ngono plonga ayo kudu sugih lulusan pondok Sunan Dalem kudu sugih ping sugih nek tangi esuk sadurunge salat subuh wis manjing subuh wis wiritan dhewe subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100 kita paling mek bangsa 5 menit ngono bagaimana hasilnya sama gelem zikir subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100 yang tibakan tak tibakan nekani ka ing sira dunya pendonya rohimatan halimanut rohimah sohiratan sohirah hale asale sawu cilik sakjane padha kabeh rohimah asale kok irung rohirah dadi rohimatan sohiratan saja maknanya podo jauh ya
manut nurut. Wa yakhluan dadekno sapa Allah mingkuli kalimatin sanga saben-saben kalimah malakan malaikat. Yusabihu kang bakal mau sucekno kamaca tasbih malakan Allah ila yaumil kiamah. Sampai dino kiamat lakae kudu sira sawabu te ganjarane tasbih. Wes diteni iku. Dene sampeyan pengen sugih donya brono, tata saiki. Ngomong sing nganggur nang pondok, sadurunge salat subuh, sakwise manjing subuh, sila madhep ngulon. Yaiku apa meneh kisah antara adzan lan qomat, antara adzan qomat subuh iku diperpanjang lho. Nek wedok gak ana andane. Langsung qomat. Bukan waktu paling mandi kanggo njaluk duit, njuk duit paling mandi gak ono ngukuli. Nek kapan sadurunge salat subuh, nek iso mari adzan subuh, donga subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100. Mosok ngono kok gak iso. Wah, sugih-sugih sampean. Wis ora kakek ndak lali ganti sijine. Wa'lam ngerti sira annal ghorodo sak temene tujuan al matlub kang den suprih minadzal ilmi sangga ikilah ilmu asyarif kang mulya. Wah ilmu sing ape sampeyan pelajari iki lho dap mamba usul hikmah. Wa iku tayo ghorodul ma tujuane gak ana maneh yujal bunafin narik kemanfaatan, narik duit ya supaya sampean cek gemaripah lo jinawi gampang sandang pangane seger kuarasan awake jamran audafu tordin nolak belai tordin dororin belai cek gak mosok caur ndus pisan gering-geringen bae ngono kitab ini diulangno kabeh carane kaya apa. Soalnya apa ta dari kau tai mengkono hadal ilmu kene al-ghorodu kene iku maujudun tinemu fi asma'illah dalam asmane Allah al-husna kang bagus. Ilmu kanggo kaya ngono mau kabeh ditatono asmaul husna. Gusti Allah nantang pada bian jalu orang aku gunakno asmaul husna kanggo saranan jaluk. Nah ditantang walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Lah iki ditata asmaul husna liwat ditata rapi nang tadoman. Ala taro ana ta ora ningali sira ila ismi maring asmane Allah taala al-karim al-wahhab al-karim kang mulya al-wahhab kang paring ditaul. Anduweni kok cara saya paring layas tadimu orang langgengaken ala zikir yang atas zikir ya karimu ya wahab ya dzataul man sapa wong fataro kang rupek kotaro kang rupek ale ngatasi mantri juga apa ekonomi marang sing kere mangan paci ono kok kere jo leren-leren zikir ya wahab ya karimu ya wahab ya dzataul tambahian iso. Bagaimana wa masa tangane man hajat apa kebutuhan sampean butuh duit nah gak duwe terus kaya apa nek corona pisan ayo kono ilayah sarange gampangaken sapa Allah alaihi marangan min khais wilayah tasib sapa sekirane ora nyono so njombo kaya kene mara teko dhewe lho kaya ngene iki mara dipanggil nggone Jatirogo disiapno kayu sak pegeli ngemono budal iso mau yo trek go takon go motor ya no aja kok kolbak ya ono bae motor gedhi anu arek gak oleh syuting nak jojo bane arek gak oleh digowo
motor gede itu seleren pan buta digawe ngemot karyawan yo, motor gede lho, kaya bis iku. Ojo dimot kol bacah, memalukan. Tak kon marani ayo karek gak oleh sapa ngono. Ono bae montoroke pondok juga anu gak oleh. Metok saiki engko dipikul, kadang mikul sampai 1 kilo kayu. Kayune ge apa ya ge cendela ge apa iki wong sing melok kerja nggotoki kayu pendapatku sebagai wong tuwa mesti mlebu swarga lan sugih ana ing swarga pampe pengen sugih melok gotong ya itu enggak gelem gotong lha piye cata gotong kayu mlarate ngono digawe cendela no kene cendelane sampai 50 tahun nang sampean ngaji bayar sampean komisi sing mai kayu iku budal maiso tekone paling gak engko subuh kayak teko ya nggo tongi piang nggo trek piro ya sing gelek kemahe Jatirogo Tuban Lamongan belas gak tau main kayu Bupati Lamongan belas sampean gak tau main kayu pondok lho Bupati Tuban matur kasun kakean kayu diparingno kaya ngono ta aja kaya Bupati Lamongan mosok tak rewangi gak karu-karuan kok main kayu gak tau padahal kayu karek ngongkon tok pondok saja kayu nok kidule Lamongan kidule paduran ketok iya hebat ya hormat gerak ngono gak ya wis ya saiki ngono ape nyalon bupati ndelek bupati sing bisa sing gelem bantu pondok ya sing gak mau jadi nyoblos iki apa ngruweti padha PKB goblok PKB Lamongan nyalon bupati bolak-balik gak tau bantu pondok saya ditoto ini yang sak mape cangkemku soalnya gak dirungokno ini kamu aja dirungokno siki terus kamu tuh apa saiki bolo zaman dong nggotong-ngotongi kaya no Jatirogo ada nama Bupati Tuban sing bantu endi terus min khaisul hadis iya fandur mongko angen-angen sira ila hadil asma ila mustaqoti hadil asma tempat mustaqoti mustaq itu susunan yang ikilah asmaul husna asyarifah kang mulya wa ila hadil khosah mara ikilah khasiate asmaul husna kono sitok-sitok diterangno gal siji taro laha ningali sira laha mari hadil asma munasabatan mutabakotan ing cocok padha wae ya mutabakotan padha wae cocok fil fi'li ing dalam kanggo nglakoni wa talab kanggo njaluk wis iki ditata rapi kena kanggo njaluk kena kanggo wal murad kang den karepno minal asmaul husna sanga asmaul husna di antara sing dikarepno sanga asmaul husna apa ca ibadatu bak taya ya iya datu no wal murad minal asmaul husna mustaqotia apa ibadatu tak ijabatu ijadatu nah ijadu mustaqot yang mana mujudaken mustaqotia wadah mustaqot no susunan-susunannya tatanan-tatanannya asmaul husna mustaq itu macam-macam cocok dan saiki ditata kabeh asmaul husna sampai iso kanggo saranan njaluk Gusti Allah nodong gunakno jenengku kanggo saranan njaluk Fahadil asma utai kila asmaul husna asyarifah kang mulya jumpe antu den kumpul apa asmaul syarifah apa asmaul husna kena bainal jalbi antar kanggo narik rezeki, narik manfaat, narik seger kuarasa motor dan nolak penyakit, nolak belai
fi khosiatin dalam khasiat wahidatin kang siji kang podo. Amatara ana ta ora ningali sira ana sak temene Asmaul Husna iku torodat bisa ngusir apa Asmaul Husna alfa kota ing kere. Wah kono wong kere lah gak gelem maca Asmaul Husna kok macane kaya apa ditata liwat ngaji kaya ngene iki aja diwaca kabeh bersatu-satu le gak podo Asmaul Husna kaya palu ana kaya pacul ana kaya paku ana kaya apa dicakno dhewe-dhewe wal hajalan kebutuhan kau narik kebutuhan opo wajalabat lan bisa narik opo Asmaul Husna aris kok ing rezeki bisa nekakno sandang pangan gampang waya syaratan gampang akan Asmaul Husna hu ing rezekine malah dadi gampang wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono Asmaul Husna baqiyatul asma tes sekabeh pira-pira asma engko akeh kejawa Asmaul Husna ono asma maneh sing kanggo sarana ndonga ono kene bakal diulang nggal sitok tukosu kang den padhaaken apa baqiyatul asma ala dalika ing atase mengkono Asmaul Husna bahkan aja akeh lho donga-donga sing kaya Asmaul Husna ditata rapi dening para pujangga sing wis ditok ta iso nata wa ilhamu dzikri an imatum ya Allah wa ilhamu dzikri utawi pituduh ing dzikir ilham pituduh ing Gusti Allah ring menungso supaya menungso jenenge ilham nek nabi wahyu sampean oleh ilham bisian Tuhan namanya ilham rupa zikir iku maniat iku ngopo ya kak kato manikmatun mana wa ilhamu dzikri apa biar tulisannya kok hilang kabeh tak udah biha nikmatun minallah ya wa ilhamu dzikri biha kan asma iku nikmatun nikmat minallah saka Allah azza wa jalla ala abdi ngatasi menungso bal nikmatun bali nikmat mutaaddidah kang tumpuk wilang-wilang tuwa wah nikmat sing tumpuk gak kena dihitung gak ana ngungkuli wong iso Asmaul Husna mbok ditata kabeh qala Allah taala fadhkuruni azkurkum zikira sira kabeh ing ingsun alkun moko zikir ingsun kumisir kae makna macam-macam lagi kaya mau iso fadhkuruni jalu sira kabeh ing ingsun alkun moko paring ingsun kum ing sira kabeh fadhkuruni mongko lho wis diterno dhewe fadhkuruni atkurkum iku maknane padha karo jero kitab Ihya mau ndelok situasi qala Allah taala fi ba'di kutubi dalam setengah kitab Allah al-munazzala kang den donaken ana jali suman zakaroni ana utahe ingsun Allah jali suman iku rewange lungguh wong zakaro kang zikir mani ing ingsun ya wong sing zikir marang Allah kaya tahlilan istighosa Gusti Allah kaya ikut duduk di situ sindiran saking senenge Gusti ana wong kumpul-kumpul zikiran zikir paling top gak ana ngaji kaya ngene iki wadzakiru utahe wong kang zikir wong kang eling uditul ghafili suwali wong kang lali ana sing seneng zikir liwat ngaji kaya ngene ana sing lali ya nah sekolah prei kaya lali nah lho ngono sing ki contoh iku aja bolak-balik iku genyo negara contoh sana Jawa pos metu wae iku lho nonggone surat kabar
Lah kok gambare ana omah orkesan ana wedok baik lanang nyanyi aja ngono iku ngulangi wong gak duwe tata krama nek iso ana omah diulangi zikiran ngaji ta apa japos delok mung ngisor pasung iku nek anu metu terus nek TPR metu terus iku nek omah kon ngono lah nek rakyat Indonesia kon ngono sing lanang nggo kitar-kitar wedok nyanyian gak kudungan pisan ngulangi dadi tata krama TPRI ayo delok niku gak pantes kene wong tua lho aja ngono, aja ngulangi bangsa Indonesia gak karuan. Wae corona diulangi ndonga ana omahe. Kudu orkesan wedok-wedok lanang gak karuan. Delok gambar Jawa Pos mau. Delok nang ngene TPRI ben metu tak delok aku ndelok tak. Ngono kulo negara diulangi genyocah, ngono aja rakyat diulangi gak karu-karuan tambah corona rene kok. Gara-gara glungtung teman teko wah kono marah-marah ya corona. Tepak parani ono wae sekolah dipraekno ngaji dipraekno pondok dipraekno kabeh tamono omah diulangi orkesan gak karo nyanyi lanang wedok lho aku gak jari wong langsung rahmat aku dhewe nok TPRI nok Jawa Pos isuk delok gambare kok tempel nok kene kok gambar apa iku mau sapa iku ono wae iware gak duwe tata krama gak iso nata iku arep mbujat rakyat cek kena corona ono wae iki lho diwaca ngene-ngene mau fadhkuruni adzkurkum nek sampean njaluk corona lunga lho corona bakal lunga lak ngono ta Gusti Allah seneng nek dijaluki ana jari sumandakarone wa dzakiru te wong kang zikir iku ditulwa pilih suwalike wong kang njaluk keliru suwalike wong kang lali aja dadi wong lali ta dadi wong eling cek eling diparingi penyakit cek eling cek gak lali qala ta'ala ngendika Allah ta'ala li Zakaria mari Nabi Zakaria alaihi salam wadhkur rabbaka katsira wasabbih bil asyi wal ibkar wadhkuran ilingo sira rabbaka ing pangeran sira Isa apa Zakaria ilingo pangeranmu yo katsira khali akeh wasabbih lan maca tasbih sira mau sucekno sira marang Allah nama sabih bil asyi dalam waktu saben sore wal ibkan esuk ben esuk sore maca subhanallah subhanallah fadzakiru te wong kang zikir marang Allah lillahi marang Allah yughurikun padha karo kerem fi abhurin name dalam lautan kenikmatan sing akeh karo zikir padha karo kerem lautan kenikmatan musyahadun dan tingali musyahidun ningali lilato ifilminan maring pira-pira lembut-lembuting peparing-peparinge Allah mumtazil manut amrullah ing perintah Allah azza wa jalla haisama mung den arani sapa zakir wong kang zikir walai samalan ora den arani sapa zakir gofilan wong kang lali iku sing butuh dibulan-bulane critakno wis awas tanggung jawab kabeh gede-gede yo njaga keamanan njaga kebersihan iku kono rusak ya gak dibuka iku nanti ana numpukno ngono ngarepe lawange dibuak ya diresiki jangan ana kotor sama sekali tanggung jawab sampean jaga keamanan siji ning dina Kanjeng Nabi mari jamaah Kanjeng Nabi leren jandoman dhisik nok ngarepe masjid dikepung para santri-santrine takon macem-macem santrine ana takon iko takon iki gak karuan sing ditakokno tengah-tengahnya Kanjeng Nabi ngulang ngaji lah kok ana sahabat teko katoke susah setengah mati klimbruk gak wani marang Kanjeng Nabi lungguh nok pinggir aduh pinggir nguri Kanjeng Nabi roh sahabate susah setengah mati lungguh pinggir nguri diparani dilus-lus gegere terus ditakoni Kang lha apa kok susah-susah wong donya sek ombo bisa bojone ta mau ana omahe mboten Kanjeng Nabi lha apa katoke kok susah tak wasi Kanjeng Nabi kula niki lho dadi menungso
kok kaya mengkene kedadiane. Urip nang donya sepisan kok susahe kaya ngene Kanjeng Nabi. Susah apa? Kula niku Kanjeng Nabi dadi menungso kere mangan pace ganti popo. Mergawe ngene rugi, mergawe ngono rugi. Kerja ngene rugi, kerja ngono rugi. Kanjeng Nabi urip nang donya kok gak duwe apa-apa, omah mboten gadah, bojo gak iso ngingoni, anak gak iso nyukani nedha. Kula kepengin lho Kanjeng Nabi kaya tangga kula iso sugih donya brana. Carane dos pundi Kanjeng Nabi? Kula sampean ulangi kersane ngerti. Kanjeng Nabi langsung serius ngadeg terus ngendika, "Lho, apa awakmu gak tau maca sholawat malaikat?" Napa Kanjeng Nabi? Sholawat malaikat? Iya. Nek awakmu gelem maca sholawat malaikat, awakmu bakal dadi menungso sing sugih donya brana, gemah ripah loh jinawe akeh duwike, gak bakal dadi wong kere kon. Wah, iku cocok Kanjeng Nabi. Sholawat malaikat iku napa Kanjeng Nabi? Kula nang sampean ceritani, sampean ulangi kersane ngerti. Kanjeng Nabi ngendika, rungokno tak kandhani. Sholawat malaikat yaiku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Kanjeng Nabi ngendika, sapane wong sing gelem ndonga lantaran maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100, waktune wayahe enak-enake wong turu ya. Sadurunge salat subuh, sakwise manjing subuh, temen wong mau bakal dadi menungso sing gemah ripah loh jinawe, gampang sandang pangane, akeh duwike, sugih donya branane, gak bakal dadi wong kere. Awas titeni lho, kanthi weton Pondok Sunan Derajat kere, awas sampeyan gak gelem ndonga berarti. Ayo donganemu kaya apa? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Diwaca ping pira? Ping 100. Tapi syaratnya sampean iso sugih nek sampean bejo. Supaya bejo dongane subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Sampean iso bejone apese wis lunga. Supaya apese lunga dongane subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi. Wis awas lho karek gak iso lanang-lanang dhuwur karek bisak-bisik sak kancane nang gak iso plonga-plongo. Ditulis nang ngene bathuke ngono. Bila tulis nang ketune sing putih-putih yo tulisi. Dadi nek diwaca siji kanggo ngilangi apes subhanallah wa bihamdihi. Nek diwaca loro kanggo nekakno bejo subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Nek diwaca telu nekakno dhuwit subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Iki Qur'ane weleh-weleh cerita iki ta. Qur'ane ngene. Nalikane sampean kerepotan sandang pangan, kesulitan sembarang kalir, mergawe ngono gak tepak, mergawe ini gak tepak, Gusti Allah merintahno istaghfiru rabbakum. Ayo padha ngake-ngakeno maca astaghfirullah. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nek sampean gelem maca astaghfirullah yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara.
nek sampean gelem maca astaghfirullah yursilis samaa alaikum midroro, sampean bakal dikai rezeki oleh kadya udan deres kembrojo wa yumdidukum bi amwali wa banin, sampean bakal diparing gemah ripah lo jinawe sugih dhuwit sak anak bojone. Wis dieling-eling aja sampe lali lho. Diwaca siji subhanallah wa bihamdi kanggo ngilangi apes, diwaca loro subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim kanggo nekakno bejo, nek diwaca telu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah kanggo nekakno dhuwit. Sugih besok nalikane wis rabi tekan jalukan jaluk iku hukumnya haram. An Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi ngendika sapa Rasulullah, yaumul jum'ati isna asyara sa'atan, utai dina Jum'ah iku jumlahe ana 12 jam. Isna asyara sa'atan berarti yaum iku dina, nek lailah iku dalu. Nek lailatul Jum'ah malam Jum'ah, nek yaumul Jum'ah dina Jum'ah. Jumane jumlahe dina Jum'ah mulai jam 6 sampai jam 6 iku 12 jam awan. Layu jala abdun muslimun, layu jatuh raden temu abdun sawa kaulaning Allah muslimun kang Islam. Yas'alu jaluk sapa abdun Allah ing Gusti Allah syai'an ing suwiji-wiji, illa ata angin paring sapa Allah hu ing syai'an iyahu maring abdun muslimun. Kanjeng Nabi ngendika saben-saben 12 jam ana ing dina Jum'ah waktu awan. Ana sak jam sing mandine setengah mati. Nek kanggo ndonga, sapane wong sing ndonga pas waktu sak jam mau cospleng, sak mangape cangkeme bakal dikabulno apa sing dikarepno. Lah jam pira sak jam niku? Tiap-tiap dina Jum'ah tinemu. Faltamisu mongko ndolek ana sira kabeh ing saah akhir saatin ana ing pungkasane mangsa ba'dal asri sause asar. Waktu paling mandi nalikane dina Jum'ah yaiku jam terakhir jam 5 sampai jam 6 sause salat asar. Diteni temenan buta apa? Anek kaman buta apa-apa dongane cukup Fatihah diwaca. Ben waladolin ndonga, ben waladolin ndonga-ndongane cara Jawae. Ya Allah, muga-muga terusno dhewe. Gak usah tak terusno. Tapi nek kanggone sampean pas kayak belajar dungane pinter sing diulangno iku nek pas dina asar, nek pas dina Jum'ah mari asar diwaca antara jam 5 sampai jam 6. Iku cek sampean dadi wong pinter. Kaping 5 diwaca mek paling suwe mek 3 menit tok. Gak sampai 5 menit maca cah, 5 menit kok gak sempat gak kober. Wong ngrasani koncone 3 jam gak krasa. 5 menit diwaca antara jam 5 sampai jam 6 dina Jum'ah wingi. Donga apa? Njaluk pinter supaya bapak mbokne sing mbandani sampean direwangi mergawe meleng-meleng gegere nok tengah sawahe oleh duit dikirimno sampean supaya cek gak gelo bapak ibuke mulai dadi wong pinter, sekolah pinter, ngajine aja lali. Nalikane pas dina Jum'ah antara jam 5 sampai jam 6 sore
waktu mandine setengah mati kanggo njaluk apa jo kondo-kondo terserah njaluk iku rahasia antara sampean karo Gusti Allah. Rawahu Abu Dawud wan Nasai, cerita yang hadis sama Abu Dawud lan Imam Nasai. Fadlu rakaatail fajri, utawi iki ku utamane rong rakaate sembayang fajar. Wa ghairi himalan liyane rakaatail fajri minas sunan, songo pira-pira sembayang sunat. Sembayang sunat iku mulyane setengah mati, tapi sing paling mulya gak ana ngalahno sembayang sunat rong rakaat sadurunge salat subuh. Sembayang sunat rong rakaat sadurunge salat subuh iku ana pariku mulyane setengah mati, ganjarane gak kena dihitung saking akeh. Nek sampeyan pengen sugih besok no akhirate. An Aisyah radhiyallahu anha anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, rakaatal fajri utai rong rakaat sembayang sunat rong rakaat sadurunge sembayang subuh. Sembayang sunat rong rakaat sadurunge sembayang subuh iku khairun luwe bagus minat dunya tinimbang dunya wa malan barang fiha kang ing dalem dunya. Dunya sak isine lho sing direbutan wong sak Jepang, Amerika, Rusia, Inggris, Perancis, Swiss, termasuk wong Jawa. Lho iki lho nek besok ditotal dibandingno karo ganjarane sembahyang sunat rong rakaat sadurunge sholat subuh tidak ada apa-apanya, gak ono artine. Sek gedenan ganjarane sembahyang sunat rong rakaat sadurunge sholat subuh. Rawahu Muslim. Wis dititeni omong senok pondok kesempatan luar biasa untuk ngumpul saldo ganjaran. Saya ngebisuk nek sampeyan nang omah wis keluarga, wis males ibadah, gak kaya nok pondok akase dudu-dudu, besok karek enake. Kene gak patek nyereng cah. Mergo aku biyen jawa nok pondok nyuwereng. Wis duwe saldo pirang-pirang. Lho saiki karep enake mergawe jempalian gak karuan. Siji karo sampean kesempatan sampean nok pondok iku kanggo ngumpulno ganjaran saakeh-akeh. Sehingga bisa wis penak kalau duit nok bank karek penake. Ngumpul ganjaran sing paling akeh kesempatan zaman mondok nek ape salat subuh sembayang sunat rong rakaat. Sing paling apik rakaat pertama maca kuliah, rakaat kedua maca kulhu mari Fatihah. Lho lak gak suwe kuliah kulu paling suwe 5 menit. Mosok cah 5 menit kok gak kober. Ana Aisyah radhiyallahu anha qalat Aisyah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sabaro alas natai asyarata rakaatan fil yaumi wal lail dakhala jannah. Manutai sopone wong sabar ku netepi nglanggengno netepi alas natai asyara rakaat ing atas sembayang sunat 12 rakaat. Sapane wong sing gelem netepi nglakoni sembayang sunat saben sedina sewengi 12 rakaat dilakoni fil yaumi dalam dinane walailan dalune sedina sewengi, janjine Kanjeng Nabi dakhala moko bakal mlebu man al jannata ing swarga. Nek sampean kepengin mlebu swarga sampean jare Kanjeng Nabi nek sampean gelem nglakoni sembahyang sunat sedina sewengi 12 rakaat dijamin sampean besok bakal mlebu swarga. Lah patra parane iku sembahyang sunat 12 rakaat iku jam pira mawon? Siji arbaan 4 rakaat qabla dzuri sadurunge dzur.
sadurunge sembayang zuhur nglakonono sembayang sunat 4 rakaat. Dilakoni 2 rakaat salam boleh, sekaligus 4 rakaat sak salaman oleh. Konek kapan awan yo kena nglakoni sembayang sunat 4 rakaat sak salaman, tapi awan nek dalu gak oleh. Dadi nek dalu wajib nek sembahyang sunat kudu 2 rakaat salam 2 rakaat salam. Wonten hadis sahih Kanjeng Nabi ngendika sholatul laili masna